Ngawontenaken sedekah utawi syukuran. Nggih mugi-mugi panjenengan pinaringan wilujeng slamet, paring lancar leh rezeki. Nggih muga-muga panjenengan sami saged dugeni mriki adat istiadat setahun sepindah setiap Rebo Legi. Muga-muga panjenengan ampun diowahi niki adat istiadate wonten Sendang Gumuling mriki. Nggih niki kelanjutane benjing Rebo Kliwon dekan melih wonten griya kula mrika manggene. Niku wajib niku kula tentokke gangsal ewu soalnya peralatannya plastik kathah. Nggih, kula cekapi semonten enten klentune ngatur kula nyuwun pangapunten. Akhirul salam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula lanjutaken Pak Warji monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qailu fi kitabil karim ar-Rahman alam sepuh bapak-bapak ibu-ibu khususipun warga masyarakat Dukarang sedayanipun insyaallah dipun mulyaken dening Allah taala. Linangkung biyen Bapak RT Sedukarang kang kula hormati. Saderengipun tasakuran kula lan ban sami kita ikraraken dipun kabulaken sareng-sareng langkung rumiyin monggo wonten wedal kalodhangan enjang punika kita ajak sareng-sareng muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah taala ingkang sampun paring dhateng kula lan pan sami sedaya mapinten-pinten kenikmatan karahmatan arupi nikmat iman nikmat Islam nani sejahtera parangken dening Allah taala waget makempal manunggal nyawiji wonten ing Sendang Gumuling mriki saperlu dalam rangka tasakuran tahunan kanthi rawuh ngandika sami pikantos ridhanipun Allah taala waget manggih rayu kawilujengan katentreman kalis ing rubita satunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Monggolah kangge mujudaken tandha syukur kita dhateng Allah taala kita ikraraken sareng-sareng bilisan kanthi maslahat kamdalah sarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan kita panutan kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah tunggalipun nabi ingkang tawasilah uswatun kasanah. Mugi-mugi estu-estu kula lan pansai benjing dipunakeni umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah kita sedaya ing nyadranan punika nglestarekaken adat istiadat ingkang tasih lumampah wonten ing Dukuh Karang. Kula lan panastaya amin Allahumma amin. Amin. Berkahipun tasakuran wonten Sendang Gumuling punika sepindah nyuwun ridhanipun Allah Subhanahu kusipun warga masyarakat Dukarang sedayanipun tasah manggih rayu widodo kalis ing rubito satunggal punapa-punapa wilujenga sedayanipun dipun tebihaken saking balak donya balak akhirat dipun caketaken kabejan kamulyan garjan wiwit wonten ngalam donya insyaallah ngantos benjang wonten alam akhiratipun amin Allahumma amin. Lan simbarjo sumrambah warga masyarakat Dukarang sedayanipun saged ngonten tasakuran sedekuhan punika mugi-mugi Allah taala tansah paring ijabah panjenenganipun simbarjo panjenenganipun warga masyarakat Dukarang mriki anggenipun nyadran wonten ing Sendang Gumuling mriki astu nyuwun ridhanipun Allah taala nyuwun barokahipun Allah taala lan pikantuk sapetipun dinten Rebo Legi kita sedaya paring doa restu panjurung pamuji sedaya kemawon berkait tasakuran enjang punika andayana Allah Subhanahu maringi dhateng kula lan pansami kusipun warga masyarakat Dukarang diparingana panjang umur sarana sekat apiah saged menangi tasakuran ingkang badhe dhateng malih amin Allahumma amin. Berkait tasakuran wonten enjang punika andayana khususipun barjo semati wadswa masa Dukarang sedayanipun diparingi dening Allah taala rezeki sing kathah sing jembar sarana halal barokah saged manfaat donya akhirat kangge sang ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Monggo salajengipun kita ndonga dhateng Allah taala linantaran tawasul dhateng jenengan kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi berkah rahmati Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam andayana
tasakuran kula lan sami astu katampitin Allah subhanahu wa ta'ala pitin Nabiul Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitil kiram syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati ikhwanihim minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i waswati wassalihin wa sahabat wa tabi'in wal ulama'il amilin wal musannifin mukhlisin wa jamil malaikatil muqarrabin wa khususan ila ruki sultanil awliya waliyullah sayyidina Maulana Syamtul Qadir Jailani radhiyallahu anhum wa usulihi wa puri wa masaiki wali baitihi Tumaila jamlalil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minal mu'minat aina makanu min masarikil ardi la maghribiha bari wa bakriha wa ila hadrati jami'il malaikati sab'i samawati wal ardi wa khususan sayyidina malaikat Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail ngalimu salatu wassalamu syai'ul lillahi lana walahum. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa ila arwaqi abina sayyidina Adam wa umina sayyidatina Hawa wa matan wasmana radhiyallahu ajmain syai'ul lillahi lana walahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ila hadrati nabah kanjeng Nabi Khidir alaihi salam syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La hadrati waliullah Syekh Abdul Rahim, la hadrati waliullah Syamtulillah wa khususan wali songo ingkang raten wonten tanah Jawa Kristenipun syai'ul lillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim syai'ul lillahi lahumul fatihah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ila hadrati usan ingkang cithak bakal duka karang mriki kawit syai'ul lillahi lahumul fatihah. Alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Manfaatian wa manfaatali hajatina usan warga masyarakat dukuh karang sedyanipun syai'ul lillahi lana walahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Liminal ahwali mukatakimi ya rabbi bil mustafa balik maqasidana wa firlana amat ya rabbi salli alaihi wasallim. Wajib penjenengan resik kali atus 40 4.000. Ya tak. Enggak.
Ih, teles itu. Balik. Balik. Wis tak balik iki. Di sana.